Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Dinten menika kula kaliyan panjenengan sedaya badhe nyinaoni babagan carita cekak. Wonten ing bab iki kompetensi dasar ingkang kudu dipun capai kaliyan panjenengan sedaya yaiku setunggal menelaah teks cerita cekak, ingkang kaping kalih yaiku menulis dan menyajikan sinopsis cerita cekak. Nah, ing pasinaonan iki bab-bab ingkang badhe dipun andharaken yaiku setunggal wonten pengertian cerkak, ingkang kaping kalih ciri cerkak, ingkang kaping 3 unsur cerkak, ingkang kaping sekawan nilai luhur cerkak, banjur ingkang pungkasan sinopsis cerkak. Nah, wonten ing pengertenipun cerkak yaiku sawijining karangan ingkang nyeritakake bab kang ana gegayutane karo lelakone manungsa. Cerkak kuwi menawa wonten ing Jawa kalebu sastra Jawa modern. Cerita ing cerkak dumadi adhedhasar saka urutan sawijining kedadéan utawa prastawa. Nah, prastawa ing cerkak dilakoni déning paraga. Lan paraga kasebut nglakoni rerangkenipun konflik utawa dalane cerita. Paraga lan konflik iku kalebu unsur pokok wonten ing sajroning cerkak. Banjur wonten ciri-cirinipun cerkak. Cirinipun cerkak menika setunggal ceritane ringkes. Karepe yaiku ringkes kuwi yen diwaca sepisan karepe ben ndang rampung. Lajeng wonten fiktif utawa ora nyata. Lajeng gegayutan karo lelakone manungsa. Cerkak kuwi nyaritakake babagan kauripane manungsa. Banjur alur cerita dumadi saka wiwitan, dredah utawa bertengkar, berkelahi, berselisih menika naminipun dredah lan ngrampungake perkara. Banjur wonten ing unsur cerkak menika mangke badhe nyinaoni bab tema, paraga lan watak paraga, alur, latar, sudut pandang, amanat lan gaya basa. Unsur cerkak ingkang kapisan yaiku tema. Napa ta tema niku? Tema yaiku pokok pikiran cerita utawa ide baku saka cerita. Dados menawi para siswa mangke ndamel cerita kedah wonten temanipun menapa. Tema kuwi maneka warna. Bisa tema pendidikan, bisa tema kabudayan, bisa tema etika, moral, lan sapiturute. Gumantung ide saking para siswa sedaya. Banjur unsur cerkak ingkang nomer kalih yaiku paraga. Paraga yaiku wong kang diceritakake ana ing cerita. Dene watak iku nuduhake sifat lan sikape para paraga ing cerita. Paraga kapérang dadi 3. Ingkang sepisan yaiku protagonis. Paraga kang nyengkuyung dalane cerita. Biasane duweni watak sing apik utawa kang becik. Ingkang kaping kalih yaiku antagonis. Paraga kang nentang paraga protagonis. Biasane duweni watak kang ala utawa elek. Ingkang kaping 3 tritagonis.
paraga sing dadi penengah. Biasane paraga tritagonis kuwi nduweni watak kang becik lan ndukung paraga protagonis. Banjur wonten alur. Alur yaiku reroncening urutan utawa prastawa ana ing cerita utawa urut-urutaning cerita wiwit lekas dalane cerita. Dadi cerkak menika nduweni alur saka wiwitan ngantos rampung. Alur menika kabagi dados 3. Alur maju iku nyaritakake saka wiwitan dugi pungkasan, nyeritakake salah sawijinipun prastawa dari awal sampai akhir niku termasuk alur maju. Banjur alur mundur. Alur mundur menika nyeritakake masa lampau utawa wektu kedadeyane sing wis kelakon. Nah, biasane dijenengi flashback. Banjur alur campuran. Critakake dari awal sampai akhir menika maju utawa lajeng wonten ing tengah nyeritakake masa lampau utawa flashback. Menika alur campuran. Banjur alur uga duweni tahapan-tahapan. Tahapane ana 5 yaiku ngenalake tokoh lan masalah, tumuju marang anane konflik, klimaks, antiklimaks, lan pungkasan. Banjur wonten unsur cerkak ingkang nomor sekawan yaiku wonten latar. Latar ing cerita nuduhake papan, wektu, swasana, lan kahanan lingkungan utawa masyarakat ana ing sajroning cerita. Latar kabagi dadi 3. Sepisan, latar wektu. Latar wektu menika nuduhake wektu-wektu ana ing sajroning cerita. Contone sore, isuk, utawa awan, lan wengi. Nah niku nuduhake wektu wonten ing sajroning cerita. Ingkang kaping kalih yaiku latar panggonan. Latar panggonan menika nuduhake panggonan-panggonan napa mawon ingkang dipun ginakaken wonten ing sajroning cerita. Banjur latar swasana. Latar swasana menika berarti suasana ingkang kedadean wonten ing cerita. Suasanane seneng, sedih utawa suasana ingkang medeni atas niku. Banjur unsur cerita cerkak ingkang nomor gangsal menika wonten sudut pandang. Sudut pandang yaiku posisine pangriptaning cerita utawa carane pangripta nyritakake isine cerita. Dados kados pundi penulis menempatkan diri wonten ing sajroning cerita niku sudut pandang. Sudut pandang kaperang dadi 2. Sing pertama, sudut pandang wong kapisan yaiku pangripta dadi paraga ing critane. Sudut pandang wong kapisan iki biasane nganggo tembung aku, enyong utawa kula. Dadi sudut pandang wong kapisan menika seolah-olah ing wonten ing sajroning cerita menika pangripta utawa panulis nyeritakake awake dhewe nika sudut pandang wong kapisan. Banjur sudut pandang wong katelu yaiku pangripta utawa panulis namung dadi pengamat ana ing njaba cerita. Sudut pandang wong katelu iki nganggo jenenge wong utawa dheweke utawa panjenengan. Nah, biasane panulis menika saweg nyeritakake wong liya wonten ing sajroning cerita menika, berarti sudut pandang menika ngginakaken sudut pandang wong katelu. Unsur cerkak ingkang nomor 6 yaiku amanat.
Amanat yaiku piwulang luhur utawa pitutur kang kaandhut ing sajroné cerita. Dados saben-saben cerita menika mestine nduweni amanat ingkang dipun sampaiaken déning penulis kangge pamaos utawa pembaca. Banjur unsur cerka ingkang pungkasan yaiku gaya basa. Gaya basa yaiku gegayutan karo gaya basa kang digunakake ana ing cerita. Gaya basane menika gaya basa ingkang dipun ginakaken wonten ing sajroning cerita menika gaya basa napa. Banjur wonten nilai luhur. Nilai luhur menika ingkang sepisan wonten nilai moral. Nilai moral menika gegayutan karo budi pekerti. Banjur nilai sosial sesrawungan wonten ing masyarakat. Nilai religius menika gegayutan kalian agama lan kepercayaan. Nilai budaya menika gegayutan kalian kebudayaan atau utawa adat istiadat. Banjur nilai edukatif ngajarake kang ana gegayutan kalian pendidikan. Nilai etika gegayutan kalian sopan santun. Ingkang angka 5 yaiku sinopsis cerka. Sinopsis yaiku ringkesan sawijining cerita. Ringkesan menika yaiku salah sawijining wujud nyekakake cerita kanthi tetep nigatosaken unsur-unsur intrinsike cerita wau. Dados nalika ringkes cerita cekak menika tujuane supados ceritane dadi ringkes tetep nigatosaken unsur-unsur intrinsike cerita. Boten ngilangake utawa nambahaken unsur cerita. Carane gawe sinopsis yaiku setunggal maca naskah asline kanggo golek gagasan utamane. Ingkang kaping kalih nyatet gagasan utama kang penting. Ketiga, ngrantam nyusun gagasan utama dadi paragraf. Banjur ingkang nomor sekawan, dialog utawa monolog cukup ditulis garis utamane mawon. Ingkang kaping gangsal menika sinopsis ora kena owah saka cerita asli. Menika wau pembelajaran wonten ing dinten menika. Tugasipun para siswa kelas 10 mangke wonten ing classroom miturut kode kelas piyambak-piyambak. Cekap semanten pasinaonan ing dinten menika. Matur nuwun sampun nglonggaraken wektune kanggo nyimak video iki. Ampun supe tonton video-video sanesipun teng mriki supados luwih paham materi-materi basa Jawa liyane. Lan ampun supe di like and subscribe. Kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.